karayan kondur gongso awet asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sembahmu Gusti kang karya lupa ingin ora sayan ora ngantuk kang diweni bumi kelawan langit ingin moho agung lan moho kawoso ingin mangarteni apa sing arep lawan durimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu hal kesane Gusti kang maha kuwasa Kadut kaca aku ora kuat nadahi kadut kaca bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semepet mripatku kadut kaca ora nyono kowe ngalor ngidul wis ngantongi ayat kursi wis dudu mungsuhku trimo aku golek dalan liya Pori sedulurku, pori kekasihku, windaku, sedulurku, kekasihku, aja padha rebutan pori duwe kita kabeh bangsa Indonesia, porine rakyat dewasa makohan ladeni, tumeka akhir zaman, pori pengayoman, uga kekuatan jiwa, Pancasila. Broto catur kang prasetya pori rakyat terus nyanyi kowe mau di surasane ngaten to iya inggih menawi ngaten menika harak pengetan kangge Kakang Yudawala mbok menawa mengkono di sing dikarepake para kadang krawitan ki mau kabeh sapat ori kelenggan iki polisi sak Nuswantara rak padha mengeti ambal warsa kelahirane Kang Dungkap Yuswa 53 taun to di inggih Kakang Nunggung lakal leres dawuh jeneng Kakang di tanggal 1 Juli menika dinten yosanipun Polri bener di malah aku ki wis arep pensiun wis sida dipercaya dadi panitia wayangan ngono kok di oh ngaten iya nuwun sewu Kakang Yudala sak menika pangkatipun menapa piye to genah lik kopol ngono kok di wah sama lik kol to piye to dadi ya wis tekan lik kol wis pol ning aku ya syukur marang sing gawe urip kok di nyatane wiwit ngabdi ngantekaning pensiun wis tak lakoni kang wilujeng ora siji apa tansah bisa njaga marang jeneng lan seragamku polisi iki kok di kowe ngerti dhewe di uripku ya mung saja ora nika-nika mulane ora aneh nadyan aku tuwek kae mung kali sesuk wis pensiun kae dening pangrasaku sing dipercaya dadi panitia wayangan kok di oh inggih Kakang inggih ing mongko kewajibanipun polisi sak menika saya langkung ngaret nggih Kakang wah kepala nyata di mula jroning ngadepi tugas sing ora enteng mau dening pangarsaning satriya Bayangkara sak Nuswantara wis padha didhawuhi supaya padha ngenggoni marang tembung pro cacahe nenem di nenem pro menika menapa kemawon Kang Mas nenem pro kuwi siji profesional loro proporsional terus sing kaping 3 prosedural kaping 4 proaktif ping 5 progresif kaping 6 yaiku produktif di ngaten iya kanthi lumantar pro nenem kuwi mau Polri darbe tingkat terus
ngundhakake wektu nyambut gawe lan tindak tanduke kang ngresepake marang bebrayan agung di nuwun sewu bangsa pro kala mau kula kok dereng pates mudeng menggah kados pundi werdinipun to Kang. Menawa si Adi takon bab kuwi sing dikarepake profesional kuwi kudu mumpuni marang kewajiban sing wis dipercayakake ingkang jumbuh karo tugas baku Polri yaiku mujudake ngreh kahanan kang aman lan tertib wimaudi sing dikarepake profesi proporsional kuwi tumindake kudu manut marang aturan utawa pernatan sing ana banjur proaktif kuwi tegese tanggap marang sasmita lan tanggap marang kahanan kang diweruhi terus progresif kuwi ora ngulur wektu luwih cepet luwih becik dene produktif kuwi nuduhake karyane sing nyata ingkang jumbuh karo tugas sing wis disampirake pundhake kuwi di inggih matur sembah nuwun Kakang Manggung Kakang sampun kepareng maringi keterangan dhumateng kula iya inggih kula maosi bilih sak mangke Polri menika sampun pisah kalian tentara mila dipun ajak mugi saged saya mahir saya kampiun ing samukawisipun wah bener di bener jeneng abri saiki wis ganti dadi TNI jadi TNI kuwi saka unsur angkatan darat angkatan laut lawan angkatan udara jadi kepolisian diajak tumuju kudu bisa mandiri di mekaten hiyo nyambut hai bebarengan karo para penegak hukum sing wis ana yaiku kejaksaan lan pengadilan Polri tumindak minangka dadi penyidik wonten jaksa sing nuntut lan hakim sing ngadili di ngaten iya aja nganti nempuh bebasan sebab saka mangsi setetes lah ngrusak susu sing sajembangan kuwi aja nganti ya di niki Kakang Mas lan maneh ora wis ana pemali to di wis ana pemali yaiku aja gawe isin aja ngisin-isini lan aja ngisin-isinke di luwih-luwih dadi tugas sersa luwih-luwih lah kok malah dadi backing kuwi jenenge malah gawe isin kuwi di kuwi iya maka sing jeneng backing kuwi konotasine para kawula mbeki tumindak sing ora bener ora becik lho aja sok ngono kuwi jenenge ngisin-isinke kuwi di ngisin-isini kok ngaten iya inggih leres Kakang Manggung namung kula suwun para bebrayan inggih sami ngantos lajeng ngebyah sareng samiasinipun sabab pun sedaya Polri menika tumindak mengcek saking garis kautaman Kakang Manggung iya karo maneh menawa para kawula nyumurupi ana polisi sing minta nista kudu wani matur marang pangarsane di luwih-luwih jaman saiki iki sarwa tinarbuka di mangke menawi lapor gek ingin lapor aja dipun cireni terus dipun pincen Kang Mas wah wis ora bakal kelakon ning alam reformasi iki di ngaten iya wis tak kandhake mau ngarep polisi kuwi yang tanpa ana pambiyantu ning para masyarakat wah di bisa tuh minta apa polisi kuwi di pengakuan kuwi mau wis dingendikake dhewe karo pangarsaning polisi lho di ngaten iya iki ana contoh sing wis akeh di napa ya kuwi para polisi wis sepakat karo aparat liyane arep ngrebek marang sing jeneng narkoba kuwi di mongko pemberantasan narkotik kuwi wis diputus definitif ngono kae. Lah kok tekane nggo jebolono oknum polisi sing bocorake lah kuwi. Ah saengga operasine ora entuk kasil di. Waduh. Kok sakit ngatur to Kang? Ya bisa wae to di. Oknum polisi kang kaya ngono kuwi, polisi sing ngisi-isini kang ngono. Inggih.
utawa ya bisa uga di pihak bandar iki ya wis duwe spion dhewe ya bisa uga. Kowe ngerti dhewe to Di yen kepolisian kuwi ya duweke masyarakat duweke rakyat. Lha ora aneh sapa wae oleh teko nyang kantor polisi kono. Dadi yen ana kedadian kaya ngono kuwi tegese kebocoran operasi mau ora kok mung njur mutlak saka wong jero tok ki ya ora. Namung kula suwun para kadang polri ingkang minangka aparat jenggung dipun suwun saged dijekaken hukum saestu nek Kakang Manggung. Lho. Lah tumindake ora ngono Di. Nuwun sewu Kakang Manggung. Menika jawilan kagem panjenenganipun Kakang Manggung ingin dados bayang karining negari. Bilih perlu dipun midharaken niku. Piye jawilanmu piye Di? Mriki kala mangsanipun inggih wonten oknum polisi ingkang sok remen wuru sesukan judi lan sapanunggilanipun menika. Nadyan topi kajengipun menika namung kagem cedhali ya. Namung tundhonipun lajeng saged nulis sawerni utawi asmanipun polisi wau Kakang. Mila para pangersanipun inggih perlu ngulataken utawi ngontrol dhumateng para putra wohipun kala wau. Putra wohipun kuwi anak buah lho to. Inggih kok putra wohipun kepala malah mertinjul dadak utawi sidak menika perlu dipun giyataken malih Kakang Manggung. Wah, iya ya dia. Iki dadi catatanku Di, dadi catatanku. Malah wis tawono pangandika saka mantan pangarsaning polisi Di. Kok ngaten iya? Yen to nganti cacahing polisi kuwi ora timbang karo mundhake penduduk, wah. Bisa lakon di polisi bakal kecepet ana sak tengah-tengah perkara Di. Ngaten iya. Nyatane pandanganing polisi saiki iki saya abot Di. Sak warnane kerutan tasah ngadang marang tugasing polisi kok Di. Oh ngaten iya. Upamane kaya to bab perdana terus bab sarana atau piranti langsung dayani manungsa Di. Oh ngaten sarwa kecingkrangan iya sarwa pas-pasan ya to. Ya mung hebate ing ngatasi anggarane ya mung pas-pasan. Gunggung personile ya mung sithik banget utawa minim. Ewadine bak keamanan utawa kararjan isih bisa ditanggung kok Di. Wah, ngaten iya. Kuwi nandhakake yen kowe wis jumbuh karo prasetyane sing surasane tikadku yaiku ngabdi sing sak beci-becike Di. Oh ngaten iya. Di kula Kakang Manggung. Jadi pada jagongan kok pun Kakang mireng undang tengoro. Oh ngaten iya. Iki sajake Gusti bakal jengkal saka praja. Keparingipun Di awake dhewe kewajiban ngamanake sing bakal jengkar para pangersaning praja. Keparingipun ayo Di ingkang semusul semonggo. Mengko kok becak Manggung nuwun wonten dalem metu aja pemerintah kula dhewe saben dumengestu sing ati-ati. Benjing bidal tumuruk saking dwaraka negeri. Pungingkan fokus moho prabusananira ler saya kariro sapa ing cwalaniti asa madangi jagat mungo aneng satu caing uga para bapak bangsa pirat kenal sorotin surya nampek mikalan gunung bidaning prawadya titenono
para radya saking Ndrawati wigatos nderek marang jari Sang Prabu Kresna gentos nusa tan katingal papan madane blangkung mangkok Abih Mandana saya wonten dawuh Raden lan kabeh para radya wonten dawuh Dedya para Tarimurda wonten dawuh sawetara padha nderek jengkari Kanjeng Ibu Taridurga ingkang nganti marang adiku Yai Prabu Diwasrani munggah marang Kayawangan Jembring Saloka ingkang wigati nuhuni penangising Yayi Diwasrani nyuwun para krama daun malanat majaning para brama sing jenenge Betari Dresana Plana niki mawanti-wanti sabdaning Kanjeng Ibu Pandya Batari Durga aku lajur kabeh kadalan rumeksa rajaning Praja Tunggul Malaya lan kaping pindhone Ibu paring dawuh sewanci-wanci kumule bating Pandhawa sakane kudu dipateni sabab nek ora dipateni mundak ngalang-alangi marang kersane Kadang Diwasrani oh ngaten nggih mriki sedika ingkang mangkul wadya bajingah ayu padha tumata gelar baris sedika kanggo Dedya Kala Tarimurda luwih wonten dawuh saling wadya yaksa baris pekajangan mapaning madaning alas sewanci-wanci kumule bating Pandhawa kudu dipateni oh inggih ngesaken dawuh Raden Kala Durkongso jadi sama bayi kakak budak lagi patih mandor soalnya sawit koderaken Raden
Tumikan cangkang sing langit kelap-kelap katon Lirikin cangking sang maweh gandrung Sabarang katurung Muger moyak mayik saking bias bali lunare sang gandrung Hari semitra kanoyo Pangen atus orang sayang maring sun Waduh Durung nganti aduh ngelumaku kepanggul batas kasapan waduh gede kaya prasiku tak japek mesti ngareng Manik Gus Manik aku takon kawan kowe sapa jenengku dilawan opo perang ngene aku kumalan cangwang wae durung aku ninggal marang watake koko-koko tambu barang aku berlakon sapa jeneng iki tanggal waduh takon balik takon opo aku soe kraton Tunggalaya Temanggung Mandolowati aku Mandolowati iya sapa kowe Sempono Ndulawati Setyaki jenengku Setyaki ya Bimo Kunting gak mlaku yang ndi seminggu tak go liwat warna batu sabar ngaji latah Ndulawati entuk macut orang kok ya macut kena macut ning tinggal sirahmu aku kok wani marang aku ndi kancamu kaya Setyaki Kakakmu padha ranten becik esuk hamen baris baris kang prayit mulya sarangka ing Ndulawati yuyuk kana murang toko
Kadono gantang ye. Was. Ya, awas. Wah. Ayo. Hey. What? Wow. Hey. Berani. Aku nun. Wah. Was. Ah. Waduh. Ye. Ya. Wah. Wah, wah, wah. Wah. Coba bilang suara. Ya. Wah. Aduh, lihat. Wah, aduh. Aduh. Wah. Tuh. Aduh. Mati aku. Wah. Wah. Mundur, mundur, terajake deh. Was. Ya, woi. Ya. What? Ya. Was. Aduh, ya. What? Duh. Ah. Duh. Duh. Was. Was. Show. Duh. Ya. Chandra Sota Dharma. Woi. Duh. What? Ah. Mati kowe. Ya. Amuk sepopo. Ayo. Borok waduk. Wah. Wah, amuk. Ah. Ah. Aduh, mati aku. Wah. Yes. Hei. Hei. Arang keranjang tak keluar. Ya. Ah. Oh boy. Ya. Oh. Ah. Oh. Nyong balake.
biar kowe. Indriyaksa sara maruta pawonga bana margana samirana lan warayang tak kira watu lintang ingkang tiba jebul menungso iki apa abamu kaya gluduk suarane sapa iki Nalendra Pringgondani Prabu Anomaden Harya Gatotkaca. Gatotkaca ya tetuka Harimatmaja Guru Handaya Sinayaga wah akeh menjenengi iki yaksa sapa jenengmu para marang lakuku para apa meneh ngguri saka kayangan Sitra Gandamayit putrane Ibu Pandya Batari Durga Haranku Raden Kala Durgangsa. Kala Durgangsa iya. Mara piyaka sawadya bala tak liwat. Kowe ora maju kembali. Wani marang aku. Cita dene apamu? Wah, yaglak limpahmu par. Yeah.
Marta sang Gatot Imam Mapakarko Suto Tekapira Kresna Hamut Suramrata Jayamrata ayo kan dimangat Paradiwa ora tau capung semarang kapurmu yen saya kawayan tak tunggu aja mlayu wah macam lain kok. Lanang yang driya mangun gonggang dua rimang leleno tanpa kami piye kira kaki Prabu wah ketilasan lo mungsuh sapa mong saya iso saking kayurangan dandang manguri namipun Kala Durgangsa kula percaya becah awuges malih mengaten wong Sawangsul Kanjeng Prabu wonten dawuh buta kae dudu semantaing buta lumrah ning buta lelembut buta gandharwa buta gendruwo inggih kae wis mujudke badan halus ing atase halus kok didoli kasar iki ora pas ora tep halus mungsuh ya kudu halus lajeng terus bicarani pun aja tok rosane aja tok ketoke otot nanging tumuli tulaken nganggo donga panulak gendruwo iso ora nuwun sewu kula dereng saged oh cara tau ngaji tak uruti ya nggih terus pundi awit asmani Gusti kang akarya jagat awit asmanipun Gusti aja dibasak iki donga kok awit asmani Gusti kang akarya jagat ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya lupa ora ana pangeran kang sinembah mung Gusti kang akarya lupa ingkang ora sari lan ora ngantuk ingkang ora sari lan ora ngantuk kang duweni bumi lan langit kang duweni bumi lawan langit kang maha agung lan maha kawasa kang maha agung lan maha kawasa ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu ingkang mangerteni apa sing ngarep anggurimu kang ora abot nyangga bumi sak isine kang ora abot nyangga bumi sak isine rahayu rahayu hawit karsane Gusti kang maha kuwasa rahayu rahayu wit kersane Gusti kang maha kuwasa wis wicakno nek nganti ora bisa lunga tak sempat dalan maneh yo mengestu kok sing ati-ati Surakarta Jayamrata capring mboten ndi kadang-kadang pun maju bareng karayan Durgangsa awit asmani Gusti kang hakarya jagat ngapa bocah iki ora ana pangeran kang sembah mung Gusti kang hakarya lupa ingin ora saran ora ngantuk kang duweni bumi lawan langit ingin maha agung lan maha kawasa ingin mangerteni apa sing arep lawan durimu kang ora abot nyangga bumi saisine parahayu parahayu hawit kersane Gusti kang maha kuwasa
Gatotkaca aku ora kuat nadai Gatotkaca bareng kowe maca donga kaya digandhen sirahku semrepet mripatku Gatotkaca ora nyana kowe ngalor ngidul sing ngangkong ayat kursi wis dudu mungsuhku trima aku golek dalan liya lak limpamu wae awit asmani Gusti Kang Karya Jangka ayo timbang pisan kok dledek ayo timbang aku ora kuat suwe pisan kok goglo oh kowe dudu mungsuh wis aku trimo nyang Turki ya awit asman pun wong nggih nyuwun pangapunten wong kesregepen bocah iki pan gedhe didongani nyuwun duka kula kaliyan rem ngertos priye lakar ampuh saestu ngono inggih wis padha bali sampun wangsul ayo garing gantung laku monggo hingga tak kamar tuwa